Sedang cerah
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur jumateng para rawuh, kerabatan seniman lan seniwati maupun kelakon perbandingan iki. Kawula saking Turoko Seto badhe nderek. Dem-deman wonten tanah lapan iki. Kawula nyuwun izin panitah jumateng para sepuh lan dene sepuh. Para lan para pesepuh wonten tlatah Karang Desa Karang Tebing iki. Para punden para luhur ingkang barasa wonten Desa Petir khususipun wonten tanah lapan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi Gusti kang murbeng dumateng tansah paring dumateng kawula keselamatan pindah lan tansah paring keselamatan dumateng para kadang para kadang seniman kaki murbeng lan mriki lan panutipun. Boten namung kawula nyuwun izin pangestu dumateng sepuh Rabuyut wonten tlatah Kuban Cipto Kawulo kang wayah badhe nderek kendhawan wonten iki. Dengan nyuwun keselamatan kabehipun. Mugi-mugi tanpa dipuntar menyerang sederek-derek konon pelatakun bani yang dipajap kamu lo kadang saking turun gak usah tanyun selamat selamat rahayu kali singsan bekolo. Jadi yang di
disebabkan oleh Nurogo Ngesti, maaf, Nurogo Seto dari Limbangan. Padang, padang.